kawitan Nabi ku Adam, tapi terhitung mulai syariat ku Nabi sinten Nuh. Ku Nabi Adam ora ono syariat, mergo wong gelem ra didulur kan. Ana iku kowe penanut Nabi Adam ribet kan. Apa? Ribet. Yang kobil-habil itu ya pertama itu tukaran ya berkara orang itu kemana-mana itu ya repot jadi ya seribet dunia mulai riset urusan orang itu itu untuk ribet karena gue karen terus jadi Nabi Nuh itu Nabi yang mulai aturan orang raleh kawin dulur, kawin mahram itu mulai Nabi Sinten Nabi Adam ya ora iso gelem ra gelem. Apa gelem? Gelem ora ono liyane no. Ora ono liyane. Walladzi lan wa Nabi Nuh awalu anbiya syariah iku kawitane nabi-nabi syariah. Kesderenge niku dereng enten aturan-aturan apa? Syariah. Ya ora ono pilihan mergo. Walladzi awhayna ilaika. Walladzi lan perkara awhayna kang paring wahyu ingsun ilaika maring sira wa malan perkara wasyaina kang paring wasiat ingsun bi Ima Ibrahim. Diwasiat teng bahasa Arab sesuatu yang serius disebut wasiat. Nah, wasiat ning Jawa wong ape mati apa? Wong ape mati nang apa? Wasiat. Ya warisan. Nah, ning Arab juga kok perintah nak serius banget iku. Wasiat. Ngene walaqad wasayna alladziina utul kitaab min qablikum wa iyyakum an taqwa. Ya eling-eling di perkara nak serius iku disebut apa? Wasiat. Orang buang kok masih kecil, sampai mati sopo, kita mau goblok mau goblok kau begitu laro uang. Orang ngono tu maksudnya yang terpenting disebut. Wamalan perkara wasoina kang bareng wasiat ing sun diklan wa Ibrahim wa Ibrahim Musa lan Musa wa Isa. Rupane wasiat intine an aqimu dina, an dene kelakuan aqimu dimenengno sira kabeh ngedepno sira kabeh adinane. Agama itu sementing dua eksistensi itu disebut tok ya kena mbok jiwa ya kena syukur-syukur loro-lorone ya kena sementing dua napa eksistensi ya eksistensi wis apa wae lah sementing salat gak dilarang wong berkebutuhan salat jadi kok wong-wong sing ngrene iku bener berkebutuhan ngaji ora usah aja berkebutuhan paham napa berkebutuhan ngaji wakaf ora usah berkebutuhan paham no kok kerja wong lanang sementing kerja dadi gagah ora ning omah kemal aja wajib nuntut duit penting kerja kok anggar wae bayaran muni bose bangkrut soalnya itu gak salah kamu butuh uang mau ngatur imat kan ngatur citra jaga imat itu nya mulai gunanya anak iman tuh cuma nongol siro kafe atina ya kamu ala tata faroku lan ojo pecah pisah siro kafe fing dan ati hada utawi kiwa ya hada al masruku kang den syariat no al muso kang den bareng no pesenan opo bi al masru atau bi iklan dah wal mukhalan sing din wahyana ila Muhammad di mau siti mulai nah iki bener tenan den aja kali ini bener tenan maksudnya ra bener tok bener tenan ora tenan kan mau neng Nabi Nuh di istilahno mawasso neng Nabi Muhammad di istilahno awhayna neng Nabi Ibrahim di istilahno wasoina yo tak balen ya kok ora mikir bener ya pertama kan wasso bi nuhan bocah kok mikir kok suwi temen ya pertama apa? Wasoina. Nah, itu disebut saroa. Jadi berarti kan ono istilah bro saroa, ayo itu. Saroa. Saroa. Bariku ma waso. Bariku waladi awakena. Berarti bro telu. Terus didadi ono si to ada wal masro al musobeh wal muha. Nah, ini maksudnya ngajak guyon tenan. Contoh kan? Ganggir apa apa? Yo istilah ini Quran kan saroa, sito, sok. Waso loro awhayna telu terus didadekno sitok kuwi hadza wal masro al musabbah wal muha dong ya bener tenan ya iki ono le maksud hiburan ono-ono wis dibaleni kabel ya Mas saroat diganti masro masro waso diganti musabbah musabbah Wahyu diganti muha ila Muhammad wa muha ila Muhammad ono-ono iku.
Oh ya, apa? Cocok kan? Kalau sinau tafsiran kuat, nanti bingung. Kalau anak tafsir Quran, anak pas mau cokor aku bingung. Mesti gaya Suyuti, mau gaya dia anak. Kau kan gak tiga ya? Gak ada pilihan, dong. Gak ada pilihan. Kaya gaya primbon tu, gaya primbon tu diwaktu orang dijiwai kasih hati. Yang mu yasin orang faham kok mau cop yang patang pulau sisi. Mangkel nawang, cuma dia udah jaduk. Apa diwane ini nanti ya doh? Jaduk. Mati. Aku dia konco berapa ti song haji, mau yasin patang pulau sisi cucuk Sunan Kalijogo. Nawang Jawa Timur. Wah repot ngadepi wong ini. Tapi kan keramat aku nak wani aku kuala temen. Tidak sakit. Ayo, ani nabi ngutus saya Quran dia dah baru difahami. Aku malam itu malamen enggak kena jumlah. Ribet. Ya tadi songak macam-macam loh. Beramai-ramai tu. Hada wal masro mergo saroa pak dong wal musofwe mergo wasoina wal mukaila muhammad mergo awaina ono tapi maksudnya kene tauhid iku yo di syariatno yo di wasiatno yo di wayono ono yo dong ya iki mas tauhid iku yo di syariatno yo di wasiatno yo di wayono. Gak wah, sih gak oke. Nah ini bener tenan, karena cuma bener tenan. Sudah mewakili, ono yang maksud itu. Hal tadi gua jadi aku al masro kang ten syariat, no al muso kang ten wasiat, no popi al masro wal muhalan kang ten wahyo, no ti wahyo, no ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah tidak sih kabeh mau, ibu atau itu jenenge. Jadi tau itu serius, yo kudu buat syariat, no. Nah kowe ape matek ya nang wasiat. Sing ra takok lah ya kandhani. Wahyu iku ora takok lah iku. Dikandhani. Ya dadi urusan tauhid nggih. Ya syariatno, ya wasiat. Wong ra takok lah ya ngertekno. Warai dong ya apa? Jenenge hada wal masru al musabba wal muha ila Muhammad. Ape. Bener. Aku nak cocok ya cocok maksudnya bener. Pasti iki menawa tenanan pasti arane miskin ngene. Berarti cocok walat. Kaburo gede banget agumatisik banget gedene alam musyrikin apa ma perkara tatku. Kang ngajak-ngajak sira hum ing musyrikin ilahi maring mamna tauhid sento. Lah wong kafir wis banget geblek, wong dijak apik kok ngerasa keberatan. Lah nek keberatan dijak apik ya berarti ya rondo. Rondo rasa keberatan. Wong dijak apik kok keberatan. Ini berarti rondo. Mulane ciri utama wong ora bener iku sepoke dijak apik rasa-rasa. Lainnya Allah nyifatnya munafik wa idza qamu ila sholati qamu musalla. Nah kon sholat itu rasa-rasa. Enak wong apik fafiru ila kudu ana mlayune. Lan kula sering ngandani kangkang kula wae nek jamaah mbok pira kadari kudu ana mlayune. Wiling-ilingan nek urusan pangeran serius. Fafiru ila mlayu. Mlayu iku rasa kobre no. Wasariu gegan jangan. Wong teng mangan ya do mlayu. Bareng teng jamaah kok. Ya kaget kok. Eleng-eleng tadi ciri utama wong ape iku nak ape iku fafiru ila Allah. Nak barang donya biasa. Nah wong elek waliane wa ila qom ila sholati qom. Dadi ngerti dina ora pucak sawi. Cek langsung berangkat sedurunge jam blonjo. Terima wong daerah kene kok pangkat jam 7 karepe wi yo ngerti nang ngaji jam 11 kok jam 7 kok menghindari jam apa ya itu jam bahaya ya pas nang nek takoki lho kok kesusu fafir mal langsung cek sawi cekel labor sedurunge dikehi cekelan bagian listrik. Sik tak ngaji sik gampang yo. Gampang kok. Yes, Allah. Ya dadi pangeran anje fati wong elek ya wa idza qamu ila sholati qamu salam. Mane fatul muin nak ngarang yo gampang. Wa yusannu annasyatu ila sholatin. Fa inna Allah ta'ala dhamma tarikihi. Kalau saya apal takfir ini. Jadi Allah itu disunat no nasyat dan gumrika nak maring sholat. Mereka Allah ngeritik wong sing ninggal no nasyat.
Iku wong munafik nek ape salat kaummu susah. Lah wong ape iku wasariku ila mafirodim mirrob. Ane dadi ukuran wong ape iku nek dijak ape iku langsung semangat. Ngerti nek rebo langsung sawi cekel cekel. Sedurunge jam opo? Lu masih bocah negara cukup apa Mas? Kok jam 09.00 cukup apa Mas? Kok nganti makan bar subuh iku ono apa? Hai. Baju subuh. Bar subuh. Pare Gus. Sajane jam 09.00 cukup. Pare Gus. Pare, pare rada pantas rada. Nek bocah negara cukup. Tapi nek mangkat jam 08.00 Gus ngeri Mas. Cukupan Gus jam 08.00. Lah tapi wis bar blonjo ya. Bar perang saudara ya. Jam ngeri jam piro? Jam 7. Wong bingung yang golek kiai ngopo. Ngopi sepuro. Mana dhisik nabi wenteng Mas, rong bulet-bulet iki nanti ndak. Ana fi'atukum wa fi'atu kulli muslim. Aku iku ya wis nggon pelayanane wong akeh. Ya santai lah. Nabi apik ditanggap iki kabeh wong nak. Wong kowe ra nabi. Ya dadi tauhid iku al-masyru' al-musabbih wal muha ila Muhammad. Jadi serius diredaksa no masruk tok ya kurang, muso tok ya kurang, muha tok ya kurang kudu dadi sito. Masruk, muso, muha. Saking pentingnya tauhid. Yo saking pentingnya tauhid. Nah, dunia wis kobri. Sekali tauhid kudu masruk, muso, muha. Terus syariat sangga atas syariat. Syariat jalan raya. Jadi ora oleh agama kok sumpek. Mergo sing gubitan wong Arab darani sikah, sikah gubitan. Nak jalan raya bahasa Arab e sare. Mulane sing gawa Islam yo sing ati jembar, sing gedhe ilmune akeh. Itu wong war-war to. Kok sare atus gubitan menggo-menggo. Yen iku bakune jalan bebek ta. Nggo sare atus sumpek. Ngene rasah, ngene ora oleh to. Sumpek e wong. Syariat ora gubidan. Lah sarape gang sikah no, sikah. Nak sarape jalan raya iku sare. Dadi syariat iku kudu lapal. Sawi digawa mujarobat yo. Apa e digawa iku jenenge apa? Syariat. Luas pandangan. Ora iki crito ae. Lah takono to wong Arab, bahasa Arabe jalan raya apa? Sare. Mulane sare aku maknane cepet tumandang. Ya mergo iso cepet gubitan ra iso. Dadi nyepetno wong tok ridane pangeran. Mergo ya dalane ya luas, ombo, mulus apa? Sahlun iku mulus. Wong Nabi ngendikan bu istu bil khanifiyati samkha. Samkha iku gampang lurus, ombo. Lu cepet dadi wali. Iki ora. Gak sing menggo-menggo. Iki buntu. Saya kok jas. Ya ini syarat gang buntu. Ya, jadi syariat enggak tahu syariat. Syariat itu maknane jalan raya. Terus syariat itu cepet. Mulane iki kuna maknane tumandang. Tumandang itu kan ono cepete. Ane yo dhisik iku wong Islam sedina sudah dadi wali. Ya wis biasa nih zaman Nabi wong Islam sedina sudah dadi wali. Kok ya nduk puluhan tahun. Umar lah di Islam sedina Mas. Langsung wae. Malah ono sing Islam urung kok bersolat Mas satu min ahli jannah masyhur kan. Urung kok bersolat Islam. Ono pengumuman perang terus dia melak perang. Mati. Terus dari Kanjeng Nabi iki contoh wong busu warga padahal urung tahu. Oh, warga sare cumpet tok. Mbok ridane pangeran saiki kok kekot-kekot. Lewu ngaji golek ridane pangeran ora ono sing bayar kok gak gelem. Uteke lho. Lewu maca Quran ibadah ora ono sing order apa. Amit tapi tenang. Mikiran nyindir cerita wae. Lagi ora golek ridane. Oke. Okay.
Ana gak ana sing order kok gak. Gak mulang ya. Iki karepe. Ora nyindir iki. Padha lafat e bojo wis wajib nek ora disentak ya ora. Niku yo keliru ne. Lafat e bojo wis wajib, ora usah ngenteni disentak. Nyaur utang ya wis wajib, ora usah ngenteni ditekani debt collector. Angel kandhane wong-wong. Ayo nyaur utang wajib gak? Wajib. Ngenteni debt collector gak? Nafkah bojo wajib gak? Wajib. Ngenteni disentak gak? Ini gak usah kan? Ngaji ku ya wajib, kanggo wong alim wae. Ora usah ngenteni ono sing ngundang. Ora usah ngenteni digekno panggung, ora usah ngenteni di MC-ne. Ya betul ngaji yo. Meskipun ya pidato ya oleh, tapi kan aku mau selingan. Aja sing pokok. Saya makan ya oleh, Mas, tapi aku selingan. Cara bapak piye, Mas? Deres nih kalau bapak. Iya, ngalah gon. Jadi bapak nih, bapak itu gak ada nih batu lah. Nur kena kepengen saya maham ikhlas gue gampang. Gue bedino ngaji gak urutannya ramono. Bedino ngaji, deres nih ngoma. Lah seneng diundang uang ganti gon deres. Tapi nak gue bedino orang ngaji, bareng orang semaan ngaji berarti ngajimu mergo. Ada. Wasiatnya aja separuhnya. Iya mas ya. Ini ya, kita pengen semaan. Bedino deres, Ahad deres, neng omah ya, Senin deres neng omah, Selasa neng omah. Kebetulan kemis diudah, berarti mau ganti gon deres. Gong ya. Tenake Ahad neng omah ra ngaji, Senin ra ngaji, Selasa ra ngaji, Rebo ra ngaji, terus diudang ngaji. Ya wes, datamu jelas data. Neng omah ra ngaji ora nerangno halal haram, dina Ahad ra nerangno halal haram, Senin ora bareng diundang pidato nerangno halal haram. Gak berarti ora pindah ngkon. Gak Mas ya? Jadi nak pengen ngajimu iku barokah ya. Ahad ngaji nerangno halal haram, Senin dan nerangno. Kebetulan kowe wis diundang. Iku mau pindah. Apa yang terang masih tunggu sepus dewi batu lah tu. Pengen norak pengen ngaji ikhlas gampang. Ya terus ni mau. Lagi nak pasti udang mau pindah. Jadi kalau aku ngaji misalnya mas ngaji neng dinti mau pindah kau dong bedino ya wes. Ngaji. Apa apa masih ada. Awe ya, awe ke pasar ya. Do binar do terus lagi. Sing kafe-kafe sing arep. Terus lek kok do meneng ae. Terus terus. Mas itu asli ya, terus asli. Sampai terus apel. Sini terus apel. Tapi nek ning omah do sajus ya. Nek orderan kok kuat telung. Energine kok prima. Neng omah sak jus istiqomah sapi ya. Neng omah sak piro biasane istiqomah sapi tapi. Ono sing ngono. Iki mau tenan? Pas saya ngopo sering. Ono Mas. Sadar. Pas sumpah Mas. Nah istiqomah limang jus bedino top. Mas pirang tahun lagi sibrang dino. Oh, nak pirang dino akeh ya ana lagi. Lagi umat-umatan. Wong aku anake kiye putu kiye kelakuane wong-wong apal. Islam dokteran Islam stabil. Si jelas iku, Gus. Tak lagiin ya yo yo yo. Bisa tamat barang ya. Soe mau dewe badul ae nak kepen ikhlas piye. Terus bedino, dene pas diundang mau pindah. Musiman. Ya pokoke tauhid itu ning al-masyru al-musabe wal muha ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu ta Allah yastabiqu milih sapa Allah ilahi maring tauhid. Oleh maknane maksudi la tauhid. Jenenge yo ora cocok maksude iku yastabi ilahi. Ora maksude. Nah hikam oleh mana ni gak ngono Allah dah Allah tapi milih sopo Allah milih ilahi maring wong sing maring menuju Allah. Jadi Allah sing milih piyambak sopo sing diwalek no. Mulane wali ku ya mirip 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 orang mutasabah mana ni senajan tau tirakat koyo opo nak orang berkenan itu pernah diangkat. Kau Allah ya diperhitungan
cara ngene dadi wali pikirane soanane kan ya tetep ana lah sing ana evaluasi ana apa yo kriteria lha iku nek aku kersane iku sing jupuk nah iki wali tenan orientasine mulang sing jupuk iki jeneng ya tadi ilah ya tapi nek iki Imam Suyuti kok malah ilahi ru ila taufiq ya rodo aneh lha iki yo bebas wae anut yo oleh ra anut kuat Mas den arane Imam Suyuti anut Imam Diyani aja anut tekem dhewe. Aja anut apa kon dhewe. Ya ana de Mas ilahi kok maring taufiq. Ono Imam Suyuti. Maning wong ya sawang kang kesana sapa iman wae di lan nujukna sapa wae lagi ilah taufiq gelem ra gelem. Maning wong yen ibu kang bali. Ono Imam Suyuti. Yubilu tekse madhep sapa man macane ampun ya bali yubilu gawe tak akbala yubilu. Iqbalan, jadi anak yang bab to'a itu Iqbal alat to'a no? Iqbal alat to'a, anak jual beli ya kobol anak jual beli ya balu oh Islam swasta ribet tapi gak orang Islam ini ya sabit ya balu, cek yuk bilu aja yuk kok bilu malah ngabung ngabung malah repot kan nyosor ya ya mas juga pilu bahasa terjemahannya apa? Jundir apa dayu jundir apa dayu kok nyosor ya aneh wah jelas nih jelas tentang kitab-kitab beliau ya ilahi maring Allah Imam Suyuti itu ilahi maring Allah ya untuk aneh iya maksudnya itu aneh kan jelas maksud kaburo alal musyriki nama tatu milahi menatuh ya tapi ya pilihan ya serapopo-rapopo sampai lah yang jelas tentang hikam itu juga contoh ya tentang kitab hikam ini kan urusan ilmu hakikat ibadah itu ada loro ada ibadah yang Allah milah kuwi ya itu menangan ngomong Allah yang milah itu jenenge Allah ya stabi ilah Allah yang milah kuwi dijupuk ana kuwe ikhtiar dadi di isnadul kasbi ilal abdi yunibu ra ana ba yunibu berarti wonge sing niat bali lah ikhtiar iki diregani pengenan ya diambil dadi Allah ngambil wali ku jalur loro jalur yang Allah ngambil privat ya top ya jalur mergo iki tirakat dempas-dempas ning gunung wis kok jelas pokoke tirakat terus apa dijubuk berarti yunibu kan balik sapa wong berarti kan ikhtiar jadi ini yang hikam juga contoh ada wali jalur muktasab ada yang jalur mau hibah paham ya? Nah, tapi ini kan ilah tauhid ya wos melok lah, ini kan domain Imam Suyuti ini kitabku, aku download ini bahas pokoknya samina kan aku saja hikam, ya anut hikam jadi ya rada oportunis sih ya. Nggih lagi mancur gelem-gelem iki ngaji. Boleh jalur. Lah nek maksud iki kok ora usah maca jalal. Repot malah. Malah napa? Repot. Allahu ta Allah ya stati. Ayo seneng maksud iki kalau cerita ini tuh. Si Bang Gowe. Enggak kira apa. Wong niku tak hadus bin Maglo nanti sinau jalalan tenanan zaman kula tesih teng sarang terus. Ya perinan Mas. Tuban kan aku sinau jalalan sampai derek nembah ibu ibu bapak. Lami kula ndara nambah anggere tiap prainan teng. Mesti sinau kula jalan. Kula leren sinau mergo ngipi ngipi ketemu Mang Suyuti makmum salat asar wae jeneng salat. Wis berarti wis legal formal. Padahal niku mohon sinau-sinau muka bala. Maksudnya yang aku nyanyi aku ya kudu nganti ngono. Insyaallah. Iya iya, maksudnya nganti sing aran iku ngerti aku iku. Ya aku yo khatam yo sampe legalitas Mas. Kita belanja apa lagi yo. Dihantam ekonomi. Yo Mas, kalau ketemu kanca-kanca aku wis raine serakar. Yo kok sik kok tuwa kena dihantam. Jahat ekonomi yo. Wong kok babak belur raine rusak. Rusak iki. Umumnya balung metu ra bar tiba. Iku orang. Orang tiba apa balu ke jauh jahat ekonomi lah ngantem wong itu gasat ya? Gasat gasat metu ya balung-balung metu lu bar kecelakaan bot gasat ya hantam
Guyune bareng Mas Beto, Mas. Guyune mapan mbek ora yo. Ya dadi rujuk bebas yo. Allahu yastafi ilaihi. Ma yasha wa yahdi ilaihi. Tapi rada aneh. Allah milih wong menuju tauhid. Allah milih wong berarti Allah milih wong menuju tauhid sing tauhid itu ngisan Allah ya menuju Allah ya ditakwil-takwil ya ya baleni Mas Allah milih wong menuju tauhid tauhid itu ngisan Allah berarti balik Allah ya semono ya iki apa kompromi koalisi sikam mbek Allah terus pasangan ideal loh ya pasangan apa? Ideal sitok syariat, sitok rakyat menang ya, pasangan ideal itu menang ya, yes, ngono yes. Tual tawil lah ya, kayak cara bangun kiai itu isin domir nak salah atau maknanya salah aku duduk terus, nong kiai itu isin wati ini lanwit alu ini cerita bangun itu kalau itu menang kiai ngaji kayak pulau ngerti ini gitu. Isik guyon, isik santai bah kalau gada makna kok elu maksudnya jari santri ada yang dimakna kok elu ya iya cong bet elu kena go alu kaya sisir maksudnya kawa sisir well jaro dilan lawan ya ini kata keliru bah kalau gada makna kok walang ya iya walang sih ini lawan mereka kia itu ya duit gengsi ya isen dong ngomong aku isen jadi cara kesemaan Mas wawaw mantak maluna basir kok jebule khabir ya menculot tuh jus sing mau ya kan lafat basir wa khabir kan okay. Eh iki mau jus loro jeng aku menculot jus wolu sebenarnya jus wolu kan khabir ya ya tak warai carane ngelah wati ini lan wit alu alu ini maknanya walu lah santri ini bener ya kalau nanti ngawas tenggi ini maknanya oh lah iya cong wet lo ibu kena enggo wal jaroti lah lawa iya kalau gak ada makna lah walang ya jelak deng ngomong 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 yang penting juga kiai yang ngebet wajo bareng nikah no santri ayu terus orang muni angka tuka muni kopi wingi-wingi mas ngantin elek yuk muni angka tuka bareng ngantin ayu kopi kaget ya kaget terus akhirnya bareng ketemu wadah kiai ini wah aku grogi wah grogi jadi implementasi ngempet itu apa? Ada yang keliru itu? Taukil, taukil kabil itu taukil ini kabil itu? Iya yang diwakilat yang makin ibu itu? Betul, makin wali dan terus yang ditampak kabil itu ya gue mending apa yang ibu itu? Wah, kok ngempet ya baik Nyeska apa-apa, mendunya butuh ibu. Iya, juga rame-rame. Tiba ngerame-rame mulai ikhya, ya rapi iso. Nah, ada yang keliru ngono, ya anggapnya capek. Jenengi uang juga pengen dibujo ayu, kan ya maklumi. Sopo sih uang jenang pengen dibujo ayu, anggapnya capek. Empat ya. Soalnya terus wali ini rupa. Nggak jenengan mau nih. Ya mas, apa? Ujung-ujung wali ini rupa. Oke, pecah. Jauh ayo tenang. Eh, nak wali ini adalah rubah wali cahaya itu. Dia mau nih jangan urus saja. Yo kare bocah tingkat ayunis biro nak nak 6 ya isih rong gelut. Songo. Yo kare nilainya kok nggih. Gelut tuh ya ono ukurane Mas ya. Maksudnya nak gelut songo gelut lah. Ah, nah ini memang suci, ini juga hilang tauhid itu tapi tengkri neng saram pun didawakan iktasara alaih li anu imaduddin wa illa famaituhum ilaih amun yasmalu jamiat usul wal furu di Imam Suti harus dikontrol di saram Imam Suti tohat tauhid wajit ini liane tauhid juga penting ya sarah itu komen ya orang melonggaran komen ya ono ya sarah
Ya komen mah sing diajak agama ora tauhid. Tong rumah bojo ya dijak agama, kabeh-kabeh ya dijak. Lah iya kan semua kebaikan ya dianjarkan agama. Maksudnya mentohat. Qul innahu imaduddin wa illa famayatuhum ilaihi amun yasmalu jami'al usul wal furu. Maksud go sawi ngalor ngidul iku ya mimma iya termasuk. Dong yo. Wa ma tafarraqu lan ora bisa-bisa sapa ngake ahlul adyan iki wong kang duweni pira-pira agama fitin. Bi an wahada gambar ento nglakoni tauhid coba ben sebagian macane wahada bi an wahada gambar ento nglakoni tauhid coba ben sebagian wa kafara lan kafir. Nah iki wa kafara ora sa wa kafara nak wa kafara ora takfiri no tembe iki biasa wae wa kafara lan kafir sapa badun ora usah bawa coba kafara fuca kafir. Di an wahad ya, gambar itu ngelakoni tauhid itu ba'dun wa kafaro ya dan kafir sama ba'dun ilang ba'di ma kecuali sa'usya berkoro jagang tokoh bingung aga apa ilmu apa ngerti di tauhid bahian krono lacut atau drengki atau apa ya woy walhasil tauhid itu ilmu yang ditimpa fatrah salima ya tauhid itu ilmu yang ditimpa fitrah nak uang waras mesti nombok tau. Dene ana sing ora nampa berarti atine ana dreng ora waras. Wong barang apik ora ditampa mesti ana drengkine napa? Lah sampean saiki pikir, kon mengerakno berhala watu, watu iku iso rusak. Merelakno manusa, manusa iso mati. Dibandingno ambek pangeran sing nggawe langit bumi sing ora bakal rusak. Ora yo gak bandingane napa? Lah mestine logika tauhid itu logika paling normal napa? Kok ora gelem? Ya iku mesti unsure bakhian. Mereka yang ngajaro tauhid itu rivali, no? Rivali. Lah, wong iki diperhitungan aku anda tak jadi anak buah. Ya, jadi mana? Jadi seribet, nak perhitungan sosial itu seribet. Iya sudah kiai gelem ngaji, ku tak kiai kok gelem ngaji. Padahal tak gelem ngaji, ku tetap jadi anak buah. Untungnya kiai ini aku orang anak buah, no? Terus aku misalnya bidang, tidak nggak sakit. Neng omas dicucup awal. Ya nek umat wis dicucuk ora wis tak kongkon dul rene dul. Oke ya. Nek omas khotbah nyekel tongkat ngandane wong nyindir tangga macam-macam. Terus diceluk dul. Ya jane ya. Ane kok niki dadi ae gelem ngaji ketok. Mestine kok yo jenenge cara perhitungan sosial rugi no. Rugi. Kiai kok golek-golek ilmu. Jebule aja jaman modok ron tenan. Jebule pancen jorong pati kiai yo. Pati kiai. Onang. Kepala tuwa to kepala tuwa kene wis kiai tenan wis. Tapi aku ngitungnya ra ngono Mas. Semula aku perintahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Skandal aku ora penting. Delok pemimpinnya napa? Ini nak misalnya aku ramulang, saya ngamuk, ya ketua nih ribet kan? Lepas itu tadi tibu matku, kok gak gelap? Repot toh, ngadepi ku enteng, ngadepi pimpinan nih, imame ribet kan? Oh, kotor kan? Orang senurut aja. Lepas umat itu sebuja, umat itu sebuja-buja nih napa umat? Ngapain pun rokok, malaikat-malaikat semangat ngelebok no barangnya yang kue roh itu mati sopo mati Muhammad mikir. Mana saya seketripet. Mana uang utus sah dari umat ikan jina. Wes utus sah. Wes taruhan tenan no. Taruhan tenan. Mana gerono uang ape? Nabi Musa dengan neta kok ni gue sinten. Hum umat Muhammad. Matu umat. Sosok Nabi Musa kaku hati terus. Oh umat jalan ini. Tiba kena tahu menang. Karena tahu menang, maksud saya kaku hati dia doh. Yes. Dibangun ratau menang, apa kaku hati? Menyerah weh dia. Mengenai dia ni nang kelas itu, terus umat Nabi gawe sawi. Baru kau tibaan, cek berjanji, cek mau cek selawat 10 ribu. Ijazah kabel lembu hajat. Top, kau nama? Ya, cacat.
suara etok. Jadi logika tauhid logika sing normal banget sak normal-normal. Lah ora normal piye Mas? Kon ndarani Allah qadim. Qadim budi. Wis mesti wae sing gawe langit bumi, wujude iku sedurunge langit bumi. Terus kon mengira-ana manusa utawa makhluk sapa wae sing lahir wis ning bumi. Ya cara utek dipaksa piye kan yo angel. Wong lahir ning bumi kok mengira-ani. Nah, kan usahane. Misale Fir'aun kon dadi pangeran. Di bapak mbok dhisik yo tak ora ana Fir'aun berarti tau ana ora pangeran. Pangerane urung lahir. Pangerane urung apa? Terus pangerane kok cek balita. Paham ya? Cek nek keran. Fir'aun yo tau cilik kan. Tau dolanan ning yo tau nek keran kok. Nggih, menawa tau nek kerane dijupuk kancane yo nangis. Pangeran nangis. Ayo ribet. Pengirannya nangis. Iku yang ribet. Apa nih ngompolan? Baru aku kelap apa? Justru mengira Allah aku paling logis. Disifati kodi. Bareng wis wujud sifatnya ya bakok. Raisom. Dia wis penak mengira nodat yang tidak terkalahkan. Wis penak jadi orang Islam aku penak. Mulanya kalau nak ngelam kita Fathul Bari sudah lagi. Fathul Bari nak ngarang ya Mansur. Iku yo anut Imam Bukhari secara riwayat, tapi nak senam otak dia senam dhewe, sak arep karepe dhewe. Tapi kan ade. Wes pokoke dia gak istilah dhewe. Tapi mung jeneng wong alim. Kan salasun mangkunna fihi wajada halawatal iman. Halawatal iman cara Imam Fathul Bari disebut wa yusamma iltizadan aqliyan. Iku jenenge iltizadan. Islam itu agama yang memanjakan akal. Apa iltizadan? Islam itu agama yang memanjakan akal karena terus penak. Misalnya kowe cerdas-cerdas sing sak dunya. Misale terus diomongi ngene. Sing gawe bumi iku wong sing lahire ning bumi. Utek kamu kon logika dhewe ra iso. Iya lah. Sing gawe kok tersiksa. Mau tersiksa. Wes bingung utek kait nabi utek entek wis. Tapi nak ketek kandhane sing gawe bumi iku zat sing lahire anane sedurunge bumi. Kan terus nyaman sehingga di bumi itu tidak bakal dikalahkan no sampai bumi kan enak jadi orang jadi nanti jadi pengirahan mati ya tenggelam ada umure tahu cilik, tahu mewek ribet kan tahu nangisan saya juga tontonan Fir'aun saya juga tontonan ribet kan ya iya jadi maksudnya cara Imam Fathul Bari Islamku agama sing iltiza dan aklian nyaman kan. Sehingga bumi sopo, ya dat sing anane sedurunge bumi. Kan penak. Lah terus piye? Ya dat sing ora bakal mati bakok. Jadi gagah dadi wong Islam. Dia pangeran Qadim ya bakok. Ya ala kulli syai'in qadir. Penak. Lha iku ora. Misalnya Namrud tau ngaku pangeran, musa nyamuk kalah. Bareng ketemu Nabi Ibrahim keramat dobong rapuh waduh. Kok kondang deh pengenan kok panik lucu kabeh lah maksudnya Imam Fathul Bari itu pinter jadi itu mas bahasa-bahasa yang hadis dikonversi jadi bahasa filsafat jadi ini darani wa yusama wa iltidradan aqlian jadi Islamu agomo jadi kok jadi Islamu kok larane ini jadi misalnya sebagai wong lanang seneng wong wedo ya oleh rapi nak payu ya oleh wayo nak payu saya apa payu saya zina itu ya haram. Lho enak haram. Misale zina diwajibno kowe ra mesti kelar bayar. Ya ora mesti ana sing gelem. Wis dilarang bayar. Maksudnya wis dilarang kan gak muto modal. Nggih. Ijek nek kira zina diganjar. Lho apa enak? Wong tarku ora modal. Lho iki cara berpikir aja nuruti nafsumu. Tarku gak modal. Ninggal lu agak gedengok-dengok rokokan ngitung tikus liwat. Sementing gak sih? Gak zino gak malik. Lu mau zino diwajibnya ke nyorok. Kan gak mesti kelar bayar, gak mesti gelem. Nah orang disalahkan orang. Apa mana orang wedok suruh gue jijik. Gue muta-muta pernah orang. Enak lah artinya barang sing diharam. Iku gue mau modal tarku. Tarku orang lakoni. Kau ngaji ini gini, kau ngaji ini gini berapa jam kira zino ramate ini uang orang rasa ini orang hasut paling enggak pas ngaji hati mu apa kok umatnya sih berapa haram yang anda tinggal wes mau digan
Mulane dewe ulama-ulama alim ana kenapa kiai ku seneng jagungan. Jagungan tok wis ibadah. Karena nikmati barang mubah. Mulane kiai-kiai sing alim-alim ku seneng ada jagungan sungi-sungi. Iku mergo ngelawan kemungkinan kesalahan. Wis baru kae jagung. Ora ora demenan ra macam-macam. Apa jenenge apa iltidadan? Aqliyah. Apa eling-eling apa iltidadan? Aqliyah. Ya eling-eling. Jadi ciri utama agama itu ngalami apa iltidadan? Aqliyah. Walau la kalimatun pomorano te kalimat bapak kadis apa kalimat merobika saya pengiran siro kita akhiril jaza iklan ngakhir no wales ila jalin maring batas musamar kang dinten tono mana ni yaumal kiamat yang dinten dunia kiamat atau yaumil kiamat itu kesih dino kiamat kalau waktu bisa nampu salah no ajalin musaman itu mana ni jaza itu yaumal kiamat tapi ila jalin musaman mana ni yaumin ngomongnya kok ribet laku dia kini dan putus sosok bina antara nih wong akeh tidak dikir kafirin kelam yang sosok kafir fitin. Jadi orang disiksa mereka sosok jata aja permanen sok. Mana nih dunia kibar? No. Ada saatnya, no ada. Ada saat. Juga lah nong rapi loh, mas rasa jika anda nih hati-hati rasa kok rasa nih dulu. Jadi semua pengalaman lagi mesra lagi nganti kuat pirang. Kasut tuh serasa semangat. Orang nganten anyar mesra, sehingga serabi suwi-suwi semangat. Orang-orang arah kasut. Mereka gak efek ya, ngerti nganti tak nganti kuat pirang. Terus betul mas, mau ngomong sini kan pengalaman kafe. Sepakare. Oh no, buat uang mesra, uang tua-tua ini cemburu gak? Ngitung ya pak? Tidak, bukan uang ngantuk. Apa tahun? Mesra pirang bulan? Tidak. Piro. Mesra. Oh, wah. Saya gantung. Maksudnya mesra apa, Gus? Kak umumnya, wong piro. Nanti lah sih. Paling sabar jos. 8 dino jos. 8 dino atau karan jos. Iya, jos. Tanggal 6, Gus. Apa? Selamat tidur sapi. Masa mas? Oke. Oke, ini tanggal 6. Wa inna ladina sunu angka urisukan den warisi sapa ladina alkitab ing kitab mimpra tim saking sause wong akeh apa wong akeh model cita wong akeh sause kaum Nabi Nuh wa hum taiman ba'dhim al-yahud wan nasara tapi berarti mati Nabi kan gak mungkin Yahudi Nasrani sedurunge umat kan ini iku la fi syakke dek tening dalam kemamangan minggu saking Muhammad ya anut anut bang sihut ya ngaji ning Imam padahal mau merano bakas sabar sok anut Imam sinten si muribin wis mamang ngajak wong liya mamang muribin tur numi kano wong liya ning mamang mungkin dikesen mikano firobate ing dalam mamang wis mamang ngajak kan kadang kan wong sesat ijek napa ajak validalika mengkau krono are mengkono-mengkono kabe validalika tauhid balik nang yang tauhid sabar apa validalika mengkau krono are mengkono-mengkono tauhid fatu mengkau aja-aja usira ya Muhammad ya Muhammad ya aja-aja anna sayang manusia wastakim lan istiqomau siro alaihi ala tauhid kama gajim perkara umir takang dan perintah siro jadi istiqomani tauhid sesuai perintah Allah. Maksudnya perintah Allah ya tauhid selain kita pelajari ya diajarkan ke orang lain. Ke ciri utama agama itu bina orang lain. Nabi rada di nabi kanggo awake kanggo orang lain. Ane beragama ora oleh egois. Nang kula mulang pancen nggih seneng, kula paling seneng mulang. Mergo siji ngilangi dosaku dhewe. Mergo wong alim haram kitmanul ilmi. Amloro nuruti perintah Nabi dadi benak mulang. Kowe ngaji kudu seneng, ngilangi bodho, misalnya bodho ora ilang, ngilangi kewajiban. Misalnya kewajiban raiso hilang, ngilangi masalah. Misalnya masalah raiso hilang, ngelalek no masalah. Wes, clear yo. Sementara ya sementara untung apa? Kok repot apa?
Fatu mongko aja-aja sira ya Muhammad ya Muhammad ana sing rusak wastakim lan istiqomah sira alaihi ala tauhid. Kama godin perkara umirtakan den perintah sira. Wala tatabilan aja anut sira ahwa. Kulo nate debat be wong alim alama masalah kulo bawa-bawa. Tapi debat antar wong alim. Ya pancen nganti nangis tenan jeneng saleh beda be kowe kelakuanmu. Kul ngucap sira. Padahal iman itu tidak sekedar mengatakan, tapi tasdik bil qalbi. Akhirnya apa dirubah mas terjemahan itu? Kul berkeyakinanlah kamu. Terus dibantah meneh. Kalau hanya berkeyakinan, ciri utama agama itu mensyariatkan ke orang lain. Dan kalau mensyariatkan orang lain harus dikatakan supaya jadi maklumat ke orang lain. Karena al Islam itu anutku bis syahadat dan orang sekedar tasdik bil qalbi. Akhirnya tengah-tengah. Kul katakanlah dan yakinilah. Mosok neng kamu sono kul katakanlah dan yakinilah. Walhasil jan saya ikut di ruangan itu. Walhasil terus dia cerita, beliau cerita. Mulane Quran ora iso diwakili terjemah, ora iso diwakili tafsir. Sing iso makili ya wong alim urip. Mergo iso di kesempatan terang nang alur kidul koyo aku ini. Terang pisan rapa bulan. Meskipun ya ora ono perkembangan. Ngaji tafsir kan wis suwi. Ketok itu yang ini-ini lumayan lah, paling gak muda juse no. Nyata nih di juse juse saya di empat likur. Lumayan, lumayan. Nah, gak baik mana ya level apa? Empat likur. Langsung menculat juga. Jajal, kue misalnya jadi wong alim, kayak orang rasanya jadi wong alim. Misalnya, lu kulo merasa lo tenang. Kenapa sih harus ada wakulu linasi husna? Kul itu kan katakan, katakan jadi syariat. Mulane uskur wa dzikra kasira ana maknane iku ora eling nyebut. Lho baru kaya nyebut wong liya ngerti ya Mas. Jajan misale kenapa adzan itu dikumandangkan? Allah disebut terus wong liya eling nek iki wektu salat. Nek sing wali terus eling Allahu Akbar mung kuli syek. Lah nek eling tok uskur wa dzikra kasira kok eling tok sampe pangeran kan gak iso dadi syariat. Mulane wong kudu ana nyebut ya kados kula kan sore muji Quran. Lho aku ora Quran apik wis mulai dhisik. Wong aku putrane bapak murid e mbah mun ngerti nek Quran demen. Tapi kowe nek ora tak kampanyane ing dalem Quran. Nek ora dituntun, roe ngenteni yo diwarahi. Iki balagoe ngene, nek kasiate kan sira mulai dhisik. Kasiate dhisik. Kowe kan do terlambat ngerti balagoe Quran kan dhisik roh apa? Kasiate. Mempercepat kematian roh misalnya. Nah rezeki wakiah gimana sih? Wakiah. Nah gue jotos pleng bayi dapat jotos tum. Jotos tum jabar. Iya, itu gue jotos ya gue. Oke. Sebel bentar segem. Sebel bentar itu pakar itu. Dek nang luntur aja ngaji aku, Mas. Lunture aja ngaji aku. Sarjana alam. Gue raja bareng gue. Gue. Prai di prai. Prai. Sekali bisa. Tak balenin nah. Dadi waku lulin nasi husna itu terjemahane selain mengatakan tasrek napa? Tasrek. Mergo kul maknane e alim napa? Alim. Maklumat. Mulane nak apik Mas, kudu ngaku nak kowe wong apik. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila sholihan. Kowe dadi wong apik, seneng sedekah. Terus ora zina, ora maling, wah apik. Kudu waqala innani muslimin. Aku nganti kene iki dibentuk Islamku. Dadi ku ora takabur mah. Dadi kaya kula lah misale umume kiai, kan umume kiai ku ya apik, seneng sedekah apik. Nah ngaji yo ikhlas, serah macam-macam. Kudu mbok omongno waqala innani. Aku nganti apik ini iki dibentuk Islam, dibentuk Rasulullah. Bentuk korban orang gelendam apa? Jadi kudu ana waqala innani minal muslimin. Bukti kedua, nek ana wong poso, poso tenan. Terus diganggu wong liya dijak ngrasani utawa dijak elek. Kon muni ini sholim. Aku iku wong poso. Wong poso iku orientasine keapian, iku dijak ngrasani. Ngene kena ana ngajak elek, aku iki pakar jalalen. Haji kowe nggo tafsir sawi. Aja bojak elek. Jebule terus sak dek, iku iso dhewe. Jebule terus sak dek, iku iso dhewe. Ora ngono.
Ngecat di gosong. Ngecat di gosong. Iya. Ngecat akal di gosong. Wes. Sangat lah. Tepun topik. Eleng-eleng. Jadi kena apa? Iku tuh dimaklumat. Mergo terus di efek neng wong liya. Lho kula niki mboten niat sombong. Kula nak salat kalan sering kula salat be anak-anak kula. Kula ge sering salat be anak-anak. Ngerti tenan aku seneng. Mulane anak-anak kuwi seneng ngerti waktu salat, mesti bapak seneng. Wong ketok sumpek lah ngerti salat. Asa tak iso sumpek nang anak waktu salat. Kok Nabi ketok ceria nang ape salat. Aku tak gak salat. Jadi acara iki lah ya. Wis agak wis aman. Aduh. Iki lha ya Jadi wali bisa dilatih misalnya, uang gedang goreng tidak mau ngono aku bisa senang, kopi tidak mau wireng letak bisa. Ketemu makhluk sing ra jelas prospeke iso. Lha saiki ketemu pangeran sing ilahi napa wa ilahil muntaha napa? Apa iku apa al muntaha? Ya dilatih dipaksa. Utak sing elek dipaksa. Kurang. Blur dadi blondo sih lah utak sing elek-elek iku. Kowe iso seneng mek makhluk ora iso seneng mek sing gawe iku kowe iku teko kok dicibir lho tekem sing error-error iku dicibir. Yo kok ora nang latih kanon fa inata zabun kowe tak jak marang pangeran kok mbeke ape moro ndi fa inata zabun kowe ape ngimani makhluk kowe ape berdomisili ape makhluk. Kowe ape ngganggu alamat makhluk. Alamat iku aku dari pangeran. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasulullah bali nang Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Diluwate ngono terus. Pokso. Sesuai setan ni terus rodo, rodo isin, sesuai kesempar terus, mati urip neh tapi setan mari yo rodo bandel lah, tan banteng ya. Jadi wani beragama itu tu wani sing suwun nang pangeran suwun, itu dilatih, nabo, dilatih, kalau kifatillah, firahmati, fadilika, fadilah. Kalau di sini, uang soleh soleh di sini dah diwali rumah samu mesti krono wiridan suara. Logika yang dibangun itu sehat. Abu Yazid Al Bustami pertama dah diwali di antara sebab itu nak wiridan lucu. Ya wajinan wapi antenan. Kalau sering roh uang ngekei uang sering. Saya sering lihat orang itu baik sama orang lain. Tapi itu ada harapan. Entah dia majikan harapan sama anak buahnya biar loyal. Utawa wong lanang yang wedok bentuk jatah, pokoknya semuanya itu ana perhitungane. Lha jenengan tuh ndak butuh apa-apa kok ngasih. Allah itu kan Ghaniyyul Hamid, Qayyum berdiri sendiri, harusnya enggak perlu dong ngasih orang lain ndak punya kepentingan. Lho kiai darane kiai mergo duwe santri. Bojo darane lanangan mergo duwe wedokan, semuanya itu butuh status, butuh penumpang. Lho jenengan ku Al-Qayyum enggak butuh kita kok ngekei. Aneh. Kudune jenengan ora usah ngekei. Mau rabu toh. Gara-gara logika yang dibangun oleh itu wali. Bukan dia. Jadi akhirnya seberapapun pemberian Allah itu luar biasa. Mau nggak butuh kok. Top. Lalu Nabi Ibrahim waduh pertama jadi Nabi di antara sebab lahir. Udah ngamuk-ngamuk mas. Misalnya ini, kue ngaji di pondok gue. Orang rosin di pondok ikan elek. Mau ngaji di pondok gue orang rosin duwe. Sopo kan gue elek. Kowe nyileh mobilé wong ra ro sing duwe sapa kan wae. Elek gak? Elek. Ngono wae elek Gusti lha iki wong do manggon bumine jenengan ra ro nak sing duwe ku jenengan. Wong elek ngono pekuan kok ngono. Ngomel kok malah bibre. Wong-wong ra bener Gusti. Nganggo bumine jenengan ra ro nak sing pangeran niku jenengan. Apa meneh namrut malah ra bener. Wes ngomel-ngomel ngono terus. Wong nganggo bumine jenengan kok ra ro sing duwe ku jenengan. Wes tersiksa nyaman. Bareng tersiksa be Allah dikei bonus. Dijak ning alam langit terus ditudun. Akhire nek ngamuk kan masyhur kula hafal lafadz ini persis. Innahu la yahzununi alla arofil ardi ahadan ya'buduka ghairi. Kula susah Gusti. Dadi wong sakmono akeh ra waras kabeh sira nek jenengan pangeran mau aku tok. Ngumpah mon. Terus nek pangeran nek tersiksa mesti dijak ning alam malaku ditudun.
ribuan malaikat, miliaran malaikat itu loh kabeh roh aku sayang matur nuwun Gusti, ternyata si Ronjinan pangeran itu kadal alhamdulillah ayam itu ora perkara proposal kesampean ora perkara di duit perkara seneng ana wong roh iku pangeran iku seneng debatur mengerak sama Allah terus itu kemudian puncake ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi perang menang ora kepen menang, ben wong roh pangeran. Olane susah. Pun Gusti nak pancen kalah. Durana najaran pangeran, sira najaran pangeran mbalah kutok iki. Nak nganti iki mati pun ber. Lah aku saiki mulang jalalen yo. Maksude ora niat sombong. Sing urip-urip jalalen iki sapa nak ra kita. Gaji yo ora jelas. Sing ngaji yo ora irai ngene. Misale terus gak ono sing ngalahi, kados Mbah Mun mucal. Mbak Naji Mujal, Gus Sofur, Gus Musake terus apa yang nguri-nguri jalanan itu? Dan orang bangga sampai jalanan karena orang bangga sampai mugile, sampai omai sampai bujini pas rukun tapi kalau ada catatan bangga sampai bujini rukun pas rukun mesti gak lama lah itu enggak ya rukunnya nah pas rukun muji mas nah pas rukun, prarukun nganggep problem jadi artinya ini, banyak orang jadi wali itu tidak mesti jumlah wiridannya, logika yang dibangun itu sehat ya. Makanya yang diceritakan tentang Sidina Ali itu ya juga lihat jumlah wiridannya kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhran an akuna laka abdan ulun top tenan Gusti ndu pangeran kok jenengan pangeran yang tidak terkalahkan dan yo isine aku nanti pangeran Fir'aun pangeran mati kelem bisa nah, misalnya gak mana dan yo tersiksa aku nanti pangeran apa Fir'aun misalnya di pangeran wis gede koyo apa tersiksa aku bareng tuwek rubah bisa kena angin bisa jurune ana blatunge aduh berentet wa kafani izan antakuna li rabban saya ini sangat-sangat terhormat izan sangat-sangat mulia mergo pangerane iku jenengan wa kafani fakhran an akuna laka abdan kula tak bangga kula Gusti mergo dadi kawulane jadi logika yang dibangun yang aman kudu bangga tok kula Gusti zaman akhir wae fitnah akeh syawe wae maksiat tapi jenengan dadi napa kula ngaji tafsir apa pom pom apa pom wah tentu mau jalan gitu, kalau betul sok. Lo jarang lo, uang kok kepikiran gosowi, uang liyo yang misalnya gue mobil, pikiran sangune piro, barang mobilnya api, mikir pasangannya kok rapat. Terus masa mobil api neng warung elek, orientasi ini bu, soal mobil neng babon neng tempat makan selena, ruwet, wedek, beda wantar elek gosowi. Ana elek bareng lho. Beda elek go sowi. Top apa? Semua tani kiai ini ngaji, wawan-wan setengah rolas ngaji. Cinta ini, wae turu. Ini tak jarak, waktu sing aneh. Gue nunjuk no tingkat apa loyalitas apa? Tingkat apa? Gue nyatane wanteng. Wah, top lah. Konsistensi. Kawan-kawan dijajal setengah papat jalur ya. Tengah sisi wong biasa jago kan. Ora ya kan. Tengah lur. Nggih, sampe jam 3. Nguji loyalitas. Ya ngono ya ora apa-apa. Tapi nak wong nganggur-nganggur oke. Siap ya. Jane yo ono petekek to. Mesti sarane ayu ben nang ngantuk. Mesti pertekiane. Oh iya ya ngenteni setengah loro mesti kono bekopi wis oke. Kalau siangnya dolo seneng lho Pak. Mau turu. Sekake blek. Tapi kira mau kelas teki epek. Nggih. Ya serah apa pas kali-kali. Siap. Ya, siapa wong nganggur-nganggur. Siap ya, oke tak warai kena ben dadi wali sing sangka jalur apa ilmiah iku mau duwe logika-logika permanen kanggo muji pangeran kaya Sayyidina Ali on masyhur kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhran an akuna laka abda wong kok api Abu Bakar ya apa Sayyidina Utsman selalu dia mah Sayyidina Utsman batas dikepung ambek wong Khawarij niku ora ana wani salat sing sholat itu orang kuarit itu sholat dia metu mak jadi makmum ambil uang sing diniat bunuh beliau
Uang-uang keberatan. Pas itu Syed Hasan kan ikut di sini. Jawabnya enak, kenapa engkau sholat? Padahal imamnya imam fitnah dan imam sehingga masalah. Jawabnya Sayyidina Utsman itu wonten dari Bukhari, termasuk kalimat Sayyidina Utsman yang kula bukukan. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Fa'idha ahsanan nas fa'ahsin ma'lum. Sholat itu perilaku terbaik manusia. Ini pas habis ya aku melok ngepas. Abdullah bin Umar ginate makmum tiang-tiang sing nyun sewu begundal sing raben. Takok njenengan kok makmum tiang ngedal salat itu api-api perkara nang aja apik melok. Tenak halumu ila qatil mukmin aku lagi gak. Nah. Di wong saking mung disuk ati gedene. Nang kula nu anggere judang koyo ngeten iki dijak ngaji ya satu. Kok ngaji ahsanuma ya amalun nas. Gowo jalalan akhir zaman ahsan umah. Gowo sawi ahsan mindalik wah. Ahsan mindalik. Nak gowo sawi mek tobari ahsan wa ahsan. Nak paham sawi tobari kurtubi ahsan wa ahsan wa ahsan. Wes min tak dalike. Hilang ayat. Dadi wong dhisik wis gampang. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal. Apa? Ya kayak wingi kalau ngaji Ihya cerita Imam Malik itu berpendapat nak sholat tahiyat masjid ba'dal asri itu ora oleh. Ya kan sholat ba'dal asar ora oleh to. Kan ono istisna kecuali ada sebab. Sebab misale sholat ghaib utawa masuk masjid. Nah, masuk masjid kan mlebu tahiyat masjid. Tapi Imam Malik termasuk yang tidak berpendapat bahwa meskipun ba'dal asar nak mlebu masjid tetap enggak boleh sholat. Dia yang beliau berkeyakinan Mas nak ba'dal asar meskipun masuk masjid gak disunat no sholat tahiyat. Tapi gini ini ketemu cacile, dia ini langsung lugu ketemu cacile, cacile. Iki sah mlebu masjid gak sholat. Dia ini langsung sholat. Sholat terus mulai dhisik wong usil ya akeh. Bah sholat ditakoki, lho jenengan kok sholat padahal miman lam yaro dalik. Engkau termasuk orang yang tidak berpendapat demikian. Imam Malik nangis. Aku itu orang wedi caci leku. Aku wedi minal ladina kila lahum berkau layar kau. Aku wedi nak mlebu wong sing di bahasa no pangeran wa idza kila lahum berkau layar kau. Aku itu disen be pangeran wong dikongkon ruko kok gak gelem. Senajan terus ngomong caci le. Koyo apa wali-wali ning dise. Dia wis ngongkon ruko ya koyo ngene. Koyo kuwi kan Kanjeng Nabi ngendikan tolabul ilmi farido. Aku iku isin. Uang diarani Farido kok tengok-tengok neng oma. Tapi Farido orang ngaji tok tuh. Belajar nih bucu. Belajar nih bucu Farido tuh. Dur di begol ilmu. Anggap baik dur gol ilmu. Anggap baik bucu. Mati ya. Eleng-eleng ya. Jadi kita warai ya. Jadi wali-wali ku dua logika sing dadi ana muamalah ben pangeran. Dadi ora jumlah wiridan intine duwe masyhur bezuber gawe bah. Wiridan kulo ku ora usah suwe-suwe mon. Soale sementing dadi ridane. Dadi ridane cek apike kulo wae. Jumlahe ora penting. Lew kuwagah di pangeran so asoma. Dia pangeran nam jalid walam sok wenang di pangeran sing walam ya kulahu. Wah, top di pangeran sing tambah besah ya. Nah, misalnya kita pengiran Firaun nak sumpah, tapi bangga nus jadi mumi. Buat gede nih, buat goling. Waktu nih di bigu, misalnya kan Yusuf. Lagi nih di pengiran segera rusak. Malah jumlah, sih bukan suamen. Bar jumlah, ujung-ujungnya kasih hati. Tak paket tu, nak bar jumlah yo. Kasih. Aku rai-rai ini wapal lah. Untung dora nanti ngikramat gua dor ribet. Maksudnya yang ini misalnya terus mau congono mas terus keramat, pengen bersaing wah ya dor ribet. Wah tapi yo gak ngangkat. Malaikat Jibril sing ra trimo. Gak nanggung banget. Iya malaikat Jibril sing resmi nurono ayat lihat debar apa? Iya ora bener yo wong proyek kuliah debar ayat kok dadi jimat ini piye. Cara rapat menang aku lho Mas atau Pak. Cara rapat lho. Tapi wong kabeh umat Nabi yo kabeh disafati. Cuma sing iki dibenerno nek iki dimaklumi. Dadi beda.
tumis. Ya, cuma tumis. Paling suci betul jenis puro. Nah, cara bapak mas nguisane ngono wis. Cara bapak orang aneh-aneh seneng Quran. Seneng Quran ora kepen ngapal ya ora kepen paham. Sing aneh iku duwe Istanbul. Iya, seneng Quran iku ora golek Quran sing umum. Istanbul. Tak kok ila Quran iki Quran ora iku sing tak golek. Quran kok disifate ora iku sing tak golek. Istanbul. Sing cuwi. Lha malah ora kena diwaca. Jajal ke misale dadi malaikat Jibril, malaikat dadi malaikat Jibril. Lah yo lecung, cung Quran tak turun lah iku ben dipelajari. Malah yo di Said gaer mori itu. Yo insyaallah. Mestine kan tak pasti kaya Quran bapak gak ngono Mas Jabe. Quran niku kula pun gadah, niku nak kangge tafakur. Lah sing dijimat kula golek niku ora ora ka jawabane mboten niku sing. Pertama bapak duga sesuai dari sanemu. Entah ya bapak ngerti apa tidak masuk dewi dari sanemu. Mulai dari bapak dua apa ngerti bapak semalai ngetikan wono berarti rasa setuju. Bapak rata bantah bang tapi yang ngerti aku hati di sanemu. Yes, namanya kalau aku saya gak anut kau, kalau orang bulat bulat kan isaneng. Oh, no, gak awam orang ngaji dua, muham orang ngaji bukannya kedunyan. Dan misalnya aku mau cek aku ya protes. Woi, wes benai, wae macul, ben macul. Misalnya bukan ngaji terus susu-susu buka dampar, macam. Utama gelem ngaji ya tapi takokane ngene Mas. Niki mari sugih boten. Dadi Allah wis milihno mereka gak seneng ngaji, ben ra gugat kuwe. Ben ra ngel-ngel. Ben ra ngel-ngel. Ora ana pengiran to ora usah. Senamu kok repot. Wala tatapi lan aja anut sira ahwahu ming selerane wong akeh, citar ki ing dal meninggal tauhid. Ahwa biro-biro nafsu, selera sing negatif wong aram nak muni napa? Ahwa. Uwe mumeng ngono. Selera sing negatif wong aram antaranya kok ahwa. Muga kata hawa yahwi maknane medun. Muga wong nak nuruti nafsu iku mesti medun, mesti hawan. Ana hawa yahwa huyan to hawa yahwi huyan hawan yahwa niku pokoke maknane apa? Kowe nak nuruti nafsu mesti medun. Nuruti nafsu yo selerane wong sing medun. Lane jarane donya, Mas donya sing kata daniyon barang sing ino. Muga disekno barang bar. Iku cara cerita-cerita wali-wali. Wong kowe ora wali. Wali urip napa? Urip. Penting Islam. Islam kuwi go jalalan. Wa kullan ngucap sira amantu bima ando. Iki kan Nabi lah disuruh diutus Allah maklumatno wa kul amantu bima. Pentinge kul lho Mas, dadi syariat apa? Sing bentuk aku ngene iki iku kitab Quran. Mulane kena apik kudu wa qala innani minhasin. Sono wala tastawil hasanatu wala si aku dididik Quran mana dadi apik ngene kowe dididik setan nang dadi koyo misale iki contoh mana kula Mas kula niku suwayang ben anakku ngerti nek wong nggawa Quran suwayang kula ge sayang santri sayang keluar wiling-wilingan nek wong nggawa Quran wati iki mun-mun hafid kerang ya aku wah kok gak muni terus anakmu kan mikir opo iki produk. Repot. Yo iki ra niat nyinggung wis pokoke tobat ngono ae. Napa? Tobat. Koyo nabi. Nabi kan dadi panutan ngendi kan tenan khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum. Dadi garwane ngerti oh iki to didikan nubuwah cek api. Keluarga ora rasane api e umat e. Ora kowe mentang-mentang ngaji. Kok iso blojo sementeng ngaji. Ngaji kok diperban. Baro kaya ngaji kowe roh hukume mlajakno bojo iku wajib to kok malah. Kok iso blojo sementeng ngaji. Dul, dulu urip ngono iku urip model opo? Cara bojo mesti nek bantangin lha ya le mah justru ngaji ku ngertekno kowe. Nak nak foto iku wajib. Oke, tinggal. Pokoknya tinggal rambo apa? Itu yang duit itu. Kalau ada wongnya, ada wongnya. Sumpah. Ini gurau ya. Orang ini gurau, masuk lupa itu.
Wakul lan ucapno sira kudu diucapno apa? Wakul lan kudu diucapno dimaklumatno. Aman tu bima anzalallahu. Aman tu iman ingsun bima lan perkara anzalakan nurono sapa wa ngitabin saking kitab. Wa umirtu lan den perintah ingsun di adila supaya adil ingsun. Ai bi an adil ingsun ya urun. Wong umirtu kok tak diali terus digenti bi anu mergo adil itu tak dia ambil bahwa itu kok li ganti kok maksudnya umumnya bahasa Arab itu nabak nabar adil itu ya bi tapi ini nak dengar orang lainnya ya orang kena apa kok rabak kok lam sirine ini nuktai ini tapi nama saya juga wa umir itu li adila eh fi adila ya orang urun plus mas mau li jadi bi mereka tak dia adil itu bi umumnya apa nangane Imam Sawi urune asyara bi adalik ila analam bina manal ba wa anal masdariyah muqaddar tapi Sawi oleh mring gawe isyara nak lam ngene bi makna ya bilo ya ape kadang ya bilo ya ape ben aku mantarane sira kabeh fitku ing dalam hukum Allah uta Allah rabbuna pangeran kita wa rabbuku kan pangeran sira kabeh iki hebate kanjeng Nabi masih yo mangkel mbek wong kafir tetap ngendikan hakikat Allah Rabbuna wa Rabbukum. Apa Allah pangeran kutok ora pangeranem yo ora iso apa tetep Rabbul Alamin. Allah tetep Rabbul Alamin. Lah nek Kanjeng Nabi utek tenan, lha wong roh tope Nabi kudu top sik. Ben roh tope Kanjeng Nabi. Nah ora yo iman tok, Mas, tapi ora roh. Allah Rabbuna wa Rabbukum. Lah nek tetep kedhi kita teman faat kedhi kita amalun ati ngamal-ngamal kita. Walakum nang kedhi sira kabeh amalkum tawi ngamal-ngamal sira kabeh. Fakulun wa saben-saben suci ijazahu bakal diwales sapa kulun fi amalikan amale kulun. La hujata ora ana tukarane mujud. Maksude ya urun khusumata diseran utuh. Merko Islam iku agama hujja. Kok jare la hujjata. Oh nak ngono hujane ngene maknane tukaran khusuma. Kuwi roh logikane Imam Suyuti lak wae ya. Islam iku agama hujja. Kok diredakseno la hujjata. Oh maknane khusuma. Aku roh Mas padha ngalime. Iku ora niat pamer ben kira. Engko nampa anggap kok ada khusumah barangnya ya Islam kan agama hujjah kok disebut lah hujjah eh lah khusumah saya ini serap perlu tukaran kodoraan utis penting lana amaluna walakum lah hujjah tau rana tukaran ini wujud khusumah nah aku raro malaikat Jibril ya hujjah dimana nih tukaran ya raro pokoknya malah jeneng ini hujjah dimana nih tukaran kena dimana nih hujjah logika kan janggal Islam agama hujjah jelas kan qul falillahil hujjatul jami. Ono-ono iki. Kowe aja melo-melo kuwala. Aku ae. Entuk lisensi yo. Entuk legalitas sehingga ya entuk legalitas. Go sertifikasi ini lho Mas aku. Ya la hujjata dirjemo husuma. Ben mana nih piye? La hujjata ora ono tukaran iku mojo. Nggih ngono maknane poro padu nggih. Poro padu. Poro padu, padu poro padu. Poro padu, padu poro-poro nang. Saling padu. Saling padu. Saling padu. Iya, iya. Ana tanda tak. Ana de ana wong kono-kono iku. La hujjata ora ono poro padu iku mojo. Khusumata tegese ora ono poro padu mojo denan antara kita ben. Saya tahu tapi kiko belayu maros ternyata perintah sopan nabi biji aji biji. Kalau wajah, okay. Wakil alaihissalam mansukoh balin murad naal anal hakko godwaro wal hujat kot komat. Falamnya kok ilal inat wabatan inat lah hujat awala cita. Jadi kalau setuju dengan sarah. Orang perlu diarani niku mansuh bi ayatil jihad. Maksudnya nabi wis dakwah wis nerangno. Barang wis nerangno wis dakwah kok ora anut berarti inat. Nah kena wong angas wong inat ora usah diterangno men. Nah. Jadi lahud jata itu konstruksi sawuse badal hujjah. Jadi ayat lahud jata saniyah. Kira-kira cara sawi ayat lahud jata saniyah. Mereka harus tahu diterang. No. Ya apa ya, Mam Sawi ya pinter. Itu ya ulun deh. Kadang-kadang ya komplain deh, Pak. Ngono sing go sawi tapi ratu sinar. Ya, jadi nak hujata jadi Mam Suti apa khusuma. Nah, cara sawi enggak wis bar diterang. No, tetap balik lo. Jadi ina tuh. Nah, nah sini tidak perlu ada hujah sambungan yang kedua. Gue wis ndelurung. Cocok ya? Iya, iya, iya. Gue pinter, sasar. Bisa ngerti cocok ya. Apa wajah Allah ya semua bakal ngumpul sama Allah dan anak anggaran kita fil ma'at yang dalam gon balik di fasil kodok karena keputusan sing final ini fasil kodok untuk apa masa cukup salam ber masa walau dina yukhajuna kan bis berarti salam ber itu ya kan rong ngoh rong kocok ya harus pinter lah ngaji
Bisa itu ulama dhisik zaman sahabat ngaji Nabi mau 5 ayat ya. Kuwi iki rong kocok. Wes maju. Maju besar. Maju besar. Oh, awas kena tak buka tamai kapan. Ora paham tak apa. Ora usah bahas angen khatam. Sabtu eno. Malah kula seneng nak krungu kabar sampeyan sira ngaji. Wis nyai dhewe wis sowan. Dadi santri kok ora bar. Agak-agak ora, Mas. Tetep do ngiyai wong kulaan. Lumayan toh? Lumayan. Jadi dal. Ya, lumayan toh. Stay class no, stay class. Allah dawa ya semua bakal ngumpul sapa benan antaran kita. Ai wa benakum fil ma'ati ing dalem gon. Bali li fasil qada'i krana keputusan sing final. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.